Assalamualaikum teman-teman. Coba like, comment, dan subscribe. Ki nganu resik-resik. Bek sapa lali aku bapakmu sapa? Har? Sinten? Mau bek Ipul. Iki Mas Hari iki arep ewang-ewang omahku. Timbangane nganggur ya. Gak enak kerjaan Enten le anjing. Wala isu enaknya apa biasanya kerja apa? Pasir. Oh nek pasir. Jadi ki mancing mah kue ya. Nggih. Kae bintang resep-resep nggih bubuti niku mawon. Makku arep belajar ngonten ya, Mak. Tak belajari, Mak. Ki montore Mas Hari ki lek numbasne Gus Idam. Har, awakmu pas rong tugasne motor Gus Idam ke lek rono numpak apa, Har? RC. Oh, numpak RC. 75. 75, oh duwe 75 barang. Tahu enten kurang mboten? Ora. Saya semangat kerja. Besok gak bacarne ra? Insyaallah ada. Anjing pados. Nggih. Tak golek ki masak sik. Nggih. Kula masak dulu. Piro tengah yo. Hah? Ya pinggir ngono, Har. Kayak pinter kayak ya bantu-bantu bersih-bersih. Ki persiapan arep konten ning mbaon eneh. Kok masak-masak nang dalan ya, Har? Besok masak-masak aroma ambek aku. Mbak Bintang. Marek ambilan iki. Nggih. Lan-lan, Har, rasa nemen-nemen kok nutuk mboke engko. Sampean bendino melu aku ya. Nggih. Nah, anjing mboten saged, Mbak. Enggak apa-apa, isu aku ya nek sekolahan kok sian. Enten nang sekolah ana. Aku isu Itu awakmu nanti, Har? Tumet bapak ini kok. Nanti ya bapakmu? Wates Ngamai Biasa. sapa to? pasir. Galangan. Oh, alah. Mlaku ngalor ngorongnya nang galangan. Nggih. Walah sampean mlaku ngalorno kuwi nek pasiran. Nggih. Alokat kok wates mlaku. Nggih. Lah kok ya ora nggawa sepeda. Ngopo nggo beda kalih ora agak Mulia berapa panas. gak mending tutuke. Golek sing mening. Nah, ya ki lho, Mas. Wong kacange uripe arang pagi. Kita nduri apa, Mak Arban? Endi? Iki. Lha wis ana kacang iki. Wah, Kok nek lanjaran. iki lanjaran kacang. Jadi kacang iki ben merambat nek dhuwur ngono. Soale mboten sami. Ora apa. Enggak apa-apa. Sudah pinter. Tanya boleh. Mau pencet apa roti? Ngono. Iya. Mak aku belajar ngonten kok. Bintang kontrol HP ku dipencet ora. Saiki rodok-rodok perusuh ya rodok-rodok ewang-ewang. Leh, Bocah awas ini. ngelek kakimu. Coba aku iki ahli. Ahli apa? Ahli arit. Wih, pisange wis suwo. Lah enggak bareng pi kabel lho ya hitam-hitam itu. Cuman bapakmu amit ora, Har. Ngene iki ya. Terus bosa ra guna lho. Apa dene Gus Ida pengajian ini? Besok. Besok nyang ra?
ya mesti teko. Nggih. Nggak tahu absen Mboten nate? Anak Cak Nan? Nggih. Mosok Nggih. Enten Mas ini. Ungu. Bareng har aku har ya. Nah, bareng awakmu kan iso nyedot. nggih. Har. Sampean mesti nek ngarep ya? Nggih. Bareng ya har ya. Kula mboten marem, mboten ngajeng. Oleh tempat apa ora garean. Mesti ansal kula. Teng markas. Teng Jawi teng ngajeng ya. Engko lek bareng sampean no, iso nek ngarep. Aku pengen foto karo Gus Idam. Lek bisa jak foto wangi lah niki. Apa? Nyapa? Sampai kesel. Kesel. Nggih. Karang yo nggak tahu leren no. Enak pata ungu. Nggih. Pasak ungu tanggal piro? Kok nggih. Saya tandare kula mboten ngertos dereng benere dereng ada kok. Oh alah. Awakmu rono gandengan telu. Nggih. Lek bojomu nang omah ngono. Teng lara niki. Montor kalih. Ora urip lek, ora apa-apa lek. Montor loro. Nggih. Awakmu bantu bapakmu. Kula ki ambak, mboten kiat montor kula. Bojomu bantu telu. Nggih. Yu. Lah bojomu lek numpak motor sikile ora ditumpangne jok ngono lho. Nggih, mboten geduk no biasane Wong ditumpangne kene mosok ora geduk. kan mboten kadang mboten enak atur-atur. Lah biasanya tempat ning endi? Sikile nglesreh ngene digagah ngene gandul. Njuk nomormu ya, Har. Itu gadah Itu ora tau nang omah. Lah kok iso duwe Tito bareng? Oh, tahu awar Tito ya? nggih. Ronda nika awak itu lho. Oh, grupnya siapa? Niku. Lawan Oh. Rijal. Makmu ngomong ngono kan yang Yupan kae. Teng Yupan mriki lho, Bek. Kayak iki jenenge apa Mak Lanjaran? Ya, kuwi iki Lanjaran. Biyen ki ya wis digawe. Dadi lek bar digawe ngono kae dibubuti, ditumpuk, kena digawe neh. Ya. Abad-abad, Har. Titik-titik enggak apa-apa. Iki mau ki saurunge nang kene iki wis golek gasir ya, bar golek gasir. Gasir iki digawe nang makku, Dito. Terus ambek makku kon nganu pisan ki nglanjari ewang-ewang. Iki ora nganu ya. Ora. Nek pasiran? Ora nang pasiran ya, Har. Mboten niki wau prei kok. Mbuka wuka. Le dole mak kae mak. Bocil kala. Enggak golek godhong mak dingge gawe brengkes. Wis digolekne abis. Bek panas lho, Bek. Njot kene lho, Lek. Awak ngombe, Har. Mas tak potong ya iki. Nggak ngajak video iki ya. Iya no, Mak. Makku belajar iki. Sampan ewang bersih-bersih lho, Le.
Biasanya ya melu nyangkruk-nyangkruk cah nom-nom ya. Nggih. Jumlah Tito. Nggih. Nek endi lek cethokan Tito? Ini mawon. Oh, alah. Tuku es nek endi sampean mau? Berjasa niku. Mes apa? Wah, eta lor dalan. Iki resik-resik soalnya sesuk nggih ngonten. Saiki ngongkon gak mek ngongkon ya, wong iki kerja. Gak duwe penggawean. Iki ben kerja wae. Iki gubuk sing nek mbawon. Dibang Aku ndini. mriki dibang, Bek. Nggih. Jadi nganu bengok Wong wet bengok nggih ten pundi nggih sekecane? parak ning ilen. Wong mboten napa-napa. Engko bongno ya. Sapa? Hah? Har? Niku nggih bengok mane Wong nggih. alum. Buta mawon mane buang mane man. Lah nggih. Nang bengok niku nggih kok gembel. Yang iki sampeyan. Oke, bocah bare wangi-wangi karek semut. Lombokne bisa amriku. Pundi? Mboten napa-napa. Manut pon. Tapi mboten enten cikrak lho Bek mriki. Wan nika cikrak napa senes nika? Wan jenengan beto mrika, nyapu mrika? Mboten napa-napa nggih. Nggih, nggih. Baik, iki semangatnya ora umum. Kita yang lebih muda harus tambah semangat teman-teman. Iki mbah iki semangatnya ora umum. Pagi wis cari gasir. Gasire dijual. Nyapa le? Kenapa? Heh? Kok nangis? Kenapa? Nyapa le? Nangis nangis tiba keceplokan aqua. Empun nggak boleh nangis. Oke ya sampai ya. Iya, Mam. Nggih.
Tukulan bengok. Bengoke lekas nganu nggih Bek niki, lekas woh. Pentil. Lekas pentil. Iki wis pentil iki. Iki tapi gontu wae isih pentil. Ya. Iki jenenge bengok, iki kena nggawe tempe, kena dijangan barang, ya. Enak iki. Iki jenenge bengok, teman-teman ya. Kae sampai merambat-merambat. Sampai merambat teko kono barang iki. Ini kan jenengan dahar roti nika lho, Bek. Kula betakne aku wanggian. Mungkin mawon. Nggih mawon. Titik. Nggih. Ya nek hewan apa iki le? Ular. Bayi kata kanu gagak. Gagak tapi wageng nggih. Ular gagak. Dalam? Pon jenengan lurus mawon, nggih, pon mriku mawon, Bek. Nggih. Ya, SBS bolong niki. SBS enten sing bolong. Tiban niku. Dawa klopo. Nggih. Oleh. Jangan lahiran to, Bek. Kan kecil ya. Dalam? Dateng pundi hari mau. Oh nika. Niku. Oke. Kurang oke ya? Ya, benar. Akan nggih. Kirang gede abe. Ini dia sedang kecil apa ya? Sing niku jenengan parakne mriko mawon, Bek. Sing niku? Nggih. Akan. Wis mari. Bila roti iki lho. Mampir omahku ya. Mamse, aku arep ngidul iki sih. Sing griyane Mbak Nawa. Kene me Mbak Yah kono.
kae sing dhuwur tuwa. Sing ngisor iki sik lekas nggih. Uga dirai blas kok. Semben ae perang rai. Berarti digantol nggih, Bek. Ngoten niku kan digantol nggih. Niku sing sampun nek sing iki dereng. Niku sing teng waru niku nggih. Lek kesan jenengan marekne benjing mboten napa-napa. Mas meteng pirang sasi bojomu? Wes lekas. Bobotna ta, Har? Mesakne mae lho. Boten di rumah nang Mbak nih. Apa? Tokonya. Biyen di warung saiki enggak wis enggak ya megor besar tak nggih masak-masak kuwi. Tak nggih ngonten tapi sapa bapakku loro wis enggak. Megor nggih ada apa sih obat-obat nek jero. Rabuk ngono. Bendino ya diparani ambek bapakku tapi isu pas nyemprot apa jagung kok jam 7 ngono kae mulai melu ngonten. Ngapa? Nembon sian. Ndek mbon. Yo saiki. Ya. Ini ya. Aku tak ngidol ya. Nggih. Kula ngidol riyen.